Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun ngantuk nopo dereng. Sing ngendikan sampun pundi wau. Mulai sek rapopo. Sampun ngantuk nopo dereng. Alhamdulillah bu. Bu. Wow, masih sing ganteng-ganteng sampun memberikan beberapa lantunan selawat dan lantunan lagu. Nggih. Seneng napa mboten? Seneng mirengke suarane to? Seneng ngama sing ganteng-gantenge? Oh, ten sing gantenge. Rumahku yo ora patek ganteng magak kabeh ngono rupane. Bu. Bu. Kula biasane nek ngaji niku selawatan riyin, nggih. Niki kula jak selawatan purun napa mboten? Nyune selawatan napa? Versi koplo, versi dangdut, versi campursari, versi India, versi Amerika, napa versi Jepang? Religi lah nggih. Versine versi napa? Campursari. Oh, sari ra menyang iki marai. Misale versi dangdut pripun kersane tambah sadu. Oke. Siap? Jadi masih Mbak siap-siap niki nggih. Kula paringi pemanasan, nggih. Bila kamu di sisiku. Urung-urung kok hoah-hoe piye. Hati rasa subhanallah sing kangge teng emper musala satu hari tak bertemu hati rasa rindu sakit napa mboten. Sakit nggih? Digantos selawatan, oke? Okay? Derek sedoyo, oke? Okay? Sing derek selawatan sareng-sareng kalih kula dan sareng-sareng balada tak dongakno sugih. Sing ra gelem maca selawat bareng-bareng kula, bareng-bareng balada tak dongakno loro untu. Lho jenengan dongane kok awon, dongane kok elek. Wong sing paling elek niku wong medhit. Nggih napa nggih? Ayu medit, ayune ilang. Sugih medit, sugih ilang. Betul? Pinter medit, pintere. Ganteng medit, gantenge ilang. Dados kula jak selawatan sedoyo, oke? Siap? Dengan lagu ini, oke? Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah. Salamullah. Cuma kayak musik saya, aku tak delok kompake kaya apa. Kapok tak garap. Oke. Salatullah, salamullah, ala toha. Salatullah, salamullah, ala yasin. Ilahi sal minal afa ilahi sal minal afa wa min hamil
Sugih rasa mbok sawer. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu. Jenengan lak tangga kula gawene petuk nggih. Tapi panggih kula ngaos ngeten iki pun ping pinten? Enten sing bolak-balik, enten sing nembe sepindah, nggih. Nek jenengan nate nderekne kula ngaos, kula nek salam niku ndak pernah satu kali, pasti berkali-kali, nggih. Kena apa kok salam berkali-kali? Sebab salam niku ndongakno selamat. Mulai MC-ne, mulai Kang Kiroah, saat niki dalem atur salam, niki tujuane ndongakne jenengan supados selamat donya. Sedoyo pengen selamat? Bapak-bapak pengen selamat? Pak Adi pengen selamat? Adi nek diwalek dadi Ida. Pak Adi pengen selamat? Nah, nek pengen selamat, nek enten tiang salam ojo menengai, nggih. Nek enek wong salam ojo ngomong dhewe, nggih. Nek enek wong salam ojo dolanan HP, oke? Okay? Nek enek wong salam ojo rokokan wae, setuju? Nek enek wong salam dijawab, insya Allah paringi selamat donya. Saya ulangi lagi, nggih. Kulo tambah salame, oke. Okay, kulo tambah salam. Mugi-mugi kanti tambah salam tambah barokah. Amin. Tambah salam tambah rohmah. Amin. Tambah salam tambah syafaat. Amin. Tambah salam tambah sehat. Amin. Tambah salam tambah umur. Amin. Tambah salam tambah rezeki. Mugo-mugo rezekine wong Jorota lancar. Amin. Sing duwe taneman mugo-mugo tanemane ponan panen. Amin. Panene apik. Payu larang. Amin. Sing duwe dagangan muga-muga dagangane laris manis. Amin. Bakul pop es laris. Amin. Bakul pentol laris. Amin. Bakul jajan laris. Amin. Sing gadah usaha mugi-mugi usahane sukses. Amin. Sing gadah rumatan enten? Enten. Muga-muga wong Jorota rumatane ngendak-ngendok mutang-meteng munak-manak. Amin Allahumma. Sing gadah utang enten? Rata. Sing menyang kabeh iki ya. Astagfirullahaladzim. Termasuk balada iki ndek utang ta ora? Nek delok jog-jogan kok sumpo mangat iki jane iki wis ndek nane iki bon-bonane nang ngene Kang Saikin wis akeh keto iki ya. Muga-muga nang iso nyaur utange amin Allahumma. Pun tak wangsuli malih salame nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu. Pak. Pak. Puwak. Sing meng nyawer aku meng Pak. Pak. Bapak Ibu, ngaji niki termasuk lakonan remenane Kanjeng Nabi. Nggih.
mas-mase wau, kangkange wau, solawatan nggih nglakoni remenane Kanjeng Nabi. Lah remenane Kanjeng Nabi mboten niku mawon, termasuk Kanjeng Nabi niku remen kalih hal-hal sing ganjil. Nggih. Kula tanglet teng ibu-ibu, milih dhuwit 2000 utawa 3000? 3000. Sing kae, Bu, 30000 utawa 20000? 2 juta atau 3 juta, Pak? 30 juta atau 20 juta? 20 juta. Fix kabeh sing teko ki moto duiten kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi niku remen sing ganjil, wau salame nembe ping kalih dereng ganjil. Nggih. Kersane tambah barokah. Dalu niki dados dalu ingkang penuh syafaah. Salame kula tambah sepindah malih mboten napa-napa. Ikhlas. Lahir batin. Njaba jero. Los. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi. Mik nek rego murah ya ngene iki. Wong aku kok mah wis nggawa mik rego larang kok iso rego murah ya ngene iki. Rasah ngeyel to. Aku ki saiki koyo kucing malati. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi miwiti ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmanipun Gusti Ar-Rahmani kang Maha welas asih ing dalem donya lan Ar-Rahimi tur kang Maha welas asih ing dalem akhirat bloko. Alhamdulillah wa syukrulillah wa ni'matillah wala haula wala quwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ashabihi Muhammad. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala aidan, bismillahirrahmanirrahim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man wulida lahu waladun falyuhsin ismahu wa adabahu fa idza balagha falyatazawwajhu. Wa qala qul inna salati, inna salati, inna salati wa mahyaya lillahi rabbil alamin. Al ayah amma ba'd. Hadrotal muhtaramin sedayanipun pun para alim, para ulama, para kiai-kiai, sesepuh bini sepuh joroto ingkang tansah kawula takzimaken, niki yaine sami rawuh napa mboten yaine lingkungan paringi sehat Pak nggih. Mugi-mugi panjenengan anggene berjuang teng mriki pinaringan sabar, pinaringan ikhlas, pinaringan telaten. Amin Allahumma amin. Ngapunten ingkang kathah Pak, senajan tangga desa kula wong gempol nggih, kula tapi dereng tepang asmanipun para kiai setunggal-setunggal. Mula kula nyuwun ngapunten bilih mboten nyebataken asma-asma panjenengan. Mugi-mugi mboten ngurangi rasa hormat kula dhateng panjenengan. Tetep dongano anake Gus Jin sing nyanyang iki muga-muga diparingi umur sing barokah. Amin Allahumma. Sak wayah-wayah ditimbali husnul khotimah. Amin Allahumma. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, wonten dawuh endi majelis, endi perkumpulan kok enek kiai ini, insyaallah syafaat hadir di tengah-tengah kita. Amin Allahumma. Kok sakit ngonten pripun neng? Sebab di tengah-tengah kita ada kiai, dan kiai ini ki penyambung lidahipun Kanjeng Nabi. Kiai-kiai ini ki penerus perjuangannya Kanjeng Nabi. Milo enten dawuh al-ulama uwarosatul ambiya. Bapak Ibu yang kawula hormati,
Monggo jimat-jimat kula jenengan iki ayo diopeni sing tenanan nggih. Kersane sehat, amin Allahumma. Kersane panjang umur, amin Allahumma. Yang mana setelah pandemi kita sudah banyak kehilangan ulama-ulama besar, betul nopo betul? Kiai-kiai podo dipundhut, wong alim-alim podo dipundhut. Kalonge wong alim, kalonge kiai ya kalonge barokahe Bu. Milo panjenengan-panjenengan ki ayo dieman, eman. Bu. Bu. Lah carane ngeman-ngeman kiai niki pripun? Terus kangkang santri balada kula diparingi bocoran, carane ngeman kiai sing pertama monggo nopo mawon perjuangane kiai niki kita support, betul? Kita dukung, oke? Dadi umpama kiai-kiai niki gadah program, ayo padha manut. Nok manut lak penak, oke? Setuju? Aja sampe kiai duwe program malah dirasani, delok to. Kiai nek kon sedekah dhewe-dhewe ra gelem sedekah. Enten napa mboten? Kon sedekah ora roh wis ra panen telung wulan iki telung patulang, telung taneman iki ora apa panen. Ngono dikon sedekah ae. Monggo perjuangan-perjuangan ini kita support. Kersane beliau seneng, nok seneng diparingi sehat. Sehat insyaallah panjang. Carane nyeneng nomale selain mensupport perjuangane para kiai kula jenengan teng Jorota niki pripun nok duwe apa-apa eling karo ki? Non panen beras kiai ini ya diberasi. Panen lombok kiai ini ya di mbok. Panen tomat kiai ini di tomati. Panen kacang kiai ini di kacangi. Panen brambang kiai ini di bram. Masak apa-apa ya eling ki. Impomo masak pecel kiai ini di pecel. Jangan soto kiai ini di soto. Napa-napa eling kiai, insyaallah kula jenengan rezekine diparingi barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah, kathahipun kiai sing sami dipundhut. Kathahipun ulama ingkang sampun dipundhut jenengan susah napa mboten? Susah aja napa susah banget? Susah banget. Apa yang bikin susah, Besti? Besti? Oh iya, apa sing gawe susah banget? Aku ki pemunggah tangga, aku wedi, heeh, tanggane dhuwur aku wedi, heeh, iya. Disampe ngono, krune ki awake ya gedhe-gedhe aku wedi, iya. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan kelangan ulama susah? Kelangan kiai susah? Sing nyebabno susah napa, Bu? Bu, kurangi figur, nggih? Kurangi sing ndongakno, nggih? Kurangi sing nirakati. Lah wong ki nek adoh karo kiai uripe ra patek slamet. Wong nek adoh karo kiai uripe ra patek barokah. Nggih napa nggih? Leres napa leres? Dan banyak manusia yang tersesat gara-gara adoh karo kiai ra gelem nyedhek karo ki. Lagu senengane Kangkang Balada iki ngene. Manusia banyak manusia. Awak amki lemuhi langsung ngadeg ngono lho. Sampai aku petok aning alneh sampai tobat tobat sampai bayaran larang tuh sampai berdua tersesat. Oh, banyak yang tersesat tak tahu apakah tujuan hidupnya. Oh, di dalam dunia menungsono adoh kiai, menungsono
ana gak manut kiai, menungso ana gak nyedhek kiai bakal dadi wong sing tersasate piye? Mereka hanyalah berlomba-lomba. Dengan segala urusan dunia. Untuk penak sate tapi kok ana mlebu alon-alon ya. Manusia. Banyak manusia tersesat. Sing masukke melodine. Oh, banyak yang tersesat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mila monggo kula jenengan nyedhek kiai, nggih. Insyaallah urip kula jenengan ora bakal tersesat. Wong nek tersesat iki lali tujuane nang donya. Tujuane nang donya niku napa mampir ngombe. Tujuane nang donya niku nglumpukno amal kanggo sanguning akhirat. Nek wong ku lali tujuane nang donya, dikira nang donya sak lawase. Akhire piye? Pikirane donya, donya, donya turu ra tau tanek. Nggih. Mangan akeh rasane kaya ora wae. Sugih kurang. Penak kurang. Muga-muga kula njenengan selamat. Amin Allahumma. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki ampun kaget mungkin kathah iklan batuk. Mergo asline aku lara, Kang. Lara suarane kaya mak lampir. Apa maneh nek waras. Lah kula niku sakjane bedhe kula wakili tapi piye niki momen istimewa spesial lho gak ngene gak petukan Kangkang sing ganteng niki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pun ingkang kula hormati pamong pramojo desa, Bapak Lurah saha perangkat-perangkatipun. Niki nyuwun sewu pamonge rawuh napa mboten? Rawuh. Rawuh napa mboten, Pak? Mboten. Lah kenging napa kok mboten rawuh? Nggih duka, mosok ra roh nek anak sahrine teko nang kene iki. Kita dongake muga-muga pamong teng mriki tanggung jawab. Amin Allahumma. Amanah, amin Allahumma. Ora lali karo janji-janji manise. Amin Allahumma. Ingkang kawula hormati Sahibul Bait, matur suwun datang Pak Adi dan Mbak Kiki. Terima kasih banyak pada kesempatan malam hari ini. Kula sampun diaturi mriki akhir iso temu kangen kalih tiang Joroto. Nggih. Neng kula ngertos cilikane jenengan meringi lintil-lintil-lintil, kok saiki jek merengil ae. Apa kurang gizi apa piye to niku gak modot-modot ngoten nggih. Bu, jenengan panggih kalih kula seneng napa mboten? Ayem napa mboten? Happy napa mboten? Happy aja napa happy banget? Ayem aja napa ayem banget? Seneng aja napa seneng banget? Alhamdulillah. Nek jenengan niku seneng panggih kula, oleh ku macak sampai lambuku monyor-monyor iki gak rugi ya. Alhamdulillah. Kang kawula hormati sedaya para hadirin hadirat, mboten kesupen untuk tim-tim pendukung acara. Ada seksi syuting. Apa Mas? Syuting Mas? Apa? Cah tim lo kae. Nggih, cah tim lo, operator sound dan kru balada. Di bawah pimpinan Pak De kula Romo Kiai Haji Muhajir, monggo kita dongaaken mudah-mudahan jimat kula Pak De diparingi sehat. Amin. Minaringan panjang umur. Amin. Amin Allahumma. Amin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, monggo wonten kesempatan dalu punika kita sesarengan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yakmana pada malam hari ini Allah sudah melimpahkan segala rahmat, taufik, hidayah, inayah, serta nikmat-nikmatnya sehingga pada malam hari ini kula jenengan saged ngerawi pengajian, kula jenengan saged silaturahim bareng-bareng, kula jenengan saged dongakno Sahibul Bait bareng-bareng kanthi keadaan sehat wal afiat. Alhamdulillah. Pripun sedaya kabare sehat nggih? Enten sing celekit-celekit linune? Enten sing celekit-celekit boyoke? Enten sing puyeng sirae? Nyatane jek iso pengajian. Alhamdulillah. Bapak Ibu, sehat niku salah satu syarat nggih. Kula jenengan iso apa-apa ya mergo sehat.
sehat. Iki mas-mas sing nyanyi iso ngelik-ngelik ya merga sehat. Tukang kibote iso grayang-grayang ya merga sehat. Drame iso tutuk-tutuk ki ya merga sehat. Tukang son iso usung-usung son teko kene ya merga sehat. Tukang sotenye nginceng sampe ngowoh-ngowoh ya merga sehat. Alhamdulillah. Ciri tukang sotenye sing ngaji rupane kaya Amanda Manopo. Biasa Thomas, aku ki biasa, ono ngelem aku ki biasa wae. Terus ibu-ibu Amanda Manopo apa? Wong ning alkindek bunder kok Amanda Manopo. Nyuwun sewu niki Amanda Manopo dientuk tawon. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Tetes salah satu anugerah yang Allah berikan pada malam hari ini, kula jenengan diparingi sehat wal afiat alhamdulillah. Bu, kula gadah tembung Jawa sing nyeritakno tentang sehat, iling apa mboten? Mboten ngertos. Wong Jawa ta ira gaul blas. Padahal omahe yo pinggir rel. Lole tepul, nggih. Lale. Lalelel mencok pagel, nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak Ibu, kula gadah tembung Jawa niki lagu wajib. Insyaallah nek Mas Timlo sering nyuting kula ya bolak-balik tak siirkan. Nggih. Kula patro pirsa nggih, siire ngenten. Awak waras iso ngibadah. Awak waras iso ning sawah alhamdulillah penak. Ehan. Nggih napa nggih? Senengane wong kene iki lagu ngene iki, Kang. Mbok lakeki lagu band iki ora dunung. Engko kakek lagu iki lho, Kang. Enake jangan asem. Soalnya nek diundang nang Jorota kuwi lagune ngono kuwi kijing miring-miring ngono kuwi. Bukan lagu Roma radong. Allahumma shalli ala Muhammad. Awak waras iso ngibadah. Awak waras iso ning sawah. Alhamdulillah penak. Suara ra patek penak rasah nyaut. Alhamdulillah penak. Heha hehan. Nggih napa nggih? Nak awak sehat angger esuk iso ngibadah alhamdulillah. Tengah wengi iso alhamdulillah penak. Sing kae Pak Cangkruk alhamdulillah penak. Sing mriki alhamdulillah penak. Alhamdulillah. Jere Kangkang ponane Pak Yai kok enek sing modele ngene iki yo yo. Anten kudu enek sing rondok gendeng, Kang. Kang. Kang, ya Allah. Aku sego sak puluhane rong. Banyu sak ceglokan urung sampean iki kok suladepen karo aku to. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi kanti awak sehat esok isongi. Ibadah sakit sholat subuh berjamaah nggih iso tilik sawah iso wadang iso dodol nang pasar alhamdulillah. Tengah wengi sehat iso ngi tengah wengi ibadah napa Bu? Tenang nih. Tengah wengi ibadah napa? Tahajud napa mepet pake loro karone nok ngeker. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah diparingi nikmat yang sangat luar. Awak loro yo awak loro ora iso apa. Awak waras iso ngibadah iso mergawe. Alhamdulillah penak. Alhamdulillah. Alhamdulillah penak.
dados nikmat sehat niku nikmat yang sangat luar biasa. Sak liyane dalu niki kula jenengan diparingi nikmat sehat, diparingi nikmat napa malih Bapak Ibu? Bu. Dikeki nikmat apa neh sak liyane sehat yuk. Yu Siti, Yu Sum, Yu Yem, Yu Suminah, Yu Marpuah, Yu Patonah, hei. Sak liyane nikmat sehat, nikmat napa malih dalu niki? Nikmat saged silaturahim wonten daleme Pak Abi kalih Bu Ki. Nggih napa nggih? Lah wong nek seneng silaturahim niku efeke tiga. Siji efeke insyaallah ziyadatul umri tambahi umur. Amin Allahumma. Mugi-mugi kanthi kerawon panjenengan tindak dalem daripun Pak Abi kalih Pak Adi nggih. Pak Adi kalih Bu Kiki, Mbak Kiki iso dadekno tambah umur. Amin Allahumma. Silaturahim efeke napa malih sing nomor kalih ziyadatul rizki. Insyaallah kanthi kerawuhipun panjenengan wonten daleme Pak Adi dan Mbak Kiki iso nambah no rizki. Amin Allahumma. Sing nomor 3 ziyadatul barokah insyaallah kanthi kerawuhipun panjenengan nambah no barokah uripe. Amin Allahumma. Nggih wonten dawuh ngenten. Bu. Nyenengno wong sing duwe gawe. Nyenengno wong sing ngundang niku ganjarane padha karo ibadah haji dan ibadah alhamdulillah. Berarti jenengan nek diundang tiyang kok menakno, nyenengno berarti padha karo umroh bolak-balik, haji bolak-balik. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Nah, selain asal nikmat sehat, nikmat saged silaturahim, kula jenengan teng mriki dimeriahkan dengan acara pengajian. Nggih. Bu. Kula badhe tanglet jenengan keng griya niku niate nderekaken pengajian napa ndelok pengajian? Nderekaken pengajian napa ndelok pengajian? Mergo tiyang sakniki kadang ngaji iki dienggo tanggapan. Lah sok mantu ki nanggap apa nanggap ning al abor kae. Kadang yo ngene Kang, golekno bunyai sing iso nyanyi. Lah bunyai kok iso nyanyi kok gak bunyai iso ngaji. Nggih napa nggih? Wah, iki lho nyuwun sewu. Nek jenengan niku matur aja ndelok pengajian. Nek jenengan ndelok pengajian nyuwun sewu nang kono ndelok oh musike balada bocah ra patek ganteng aku tak mulai. Alah sing ngaji ning alaku gawene petuk nang prapatan Mayang Rejo. Alah mulai. Niku nek niate ndelok pengajian. Wong nek niate ndelok pengajian kadang yo ngono ngaji rong bar wis mulai alasane anake purik. Nggih napa nggih? Padahal pakane sing purik wis WA nang nggih to bu aku wis jam mundhok 5 kilo. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo diniati nderekaken pengajian. Nek jenengan nderekaken pengajian, sing ngaji mbah sapa orang urus. Sing penting sing diomongno tepak, betul? Oke. Okay. Nah, nek niat ngaji tenan, aja kondurno urung donga. Jenengan nek enten pengajian, urung donga kok wis kondur, ibarat nampa berkat-berkat e, Mam. Oke. Okay. Siap. Mila sakniki ayo sareng-sareng ben niate tenanan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbishrohli sadri wayasirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muga-muga niate ngaji tenan, ilmune manfaat barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bu, kula kalih badhe tanglet mengken niki nyuwune ngantos jam pinten? Jam setunggal aku nanggung ngedek omah lho sampai subuh ngono piye mboten apa-apa nggih wis kadung nampa DP marai dhewe iki aku ki ya ngono to Kang ape ra budal wis kadung nampa 500.000 nggih DP ya ora penak ngono lho Allahumma shalli ala Muhammad. Tiang ngaji sak jam ikhlas niku padha karo ngibadah swidak tahun nggih umur kula jenengan urung tentu sampai swidak tahun. Pak Abi yuswa pinten Pak Abi? Pinten? 29, cek cempril sampean. Lah kok tuwe aku? Usia kula jenengan usiane Pak Abi niki belum tentu sampai 60. Nggih.
tapi nek dalu niki purun ngaji kanthi ikhlas padha karo ibadah swidak tahun amin Allahumma. Napa malih kula pun janji sepakat kalian jenengan sampai subuh nggih. Saniki jam 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 8 ping swidak luar biasa. Alhamdulillah. Kalih dalu niki kula jenengan ansal nikmat napa malih nikmat saged dongakno putrane Pak Abi mugi-mugi adik sapa asmane iki? Ora ketok. Sinten? Salma. Oh, adik Salma menjadi anak yang solihah. Amin Allahumma. Lumeber datang kulon jenengan sedoyo. Purun dongakno adik Alma. Muga-muga anak turune dadi anak sing solihah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, sakniki kulon jenengan sampun diparingi nikmat kalih Gusti Allah nikmat sing ra kaprah-kaprah. Mila kulon jenengan gadah kewajiban syukur. Termasuk Pak Abi kalih Mbak Kiki niki ngaturin jenengan sedaya karena sebagai wujud rasa syukur. Lah, apa awak dhewe kok kon syukur, Bu? Bu. Kadang-kadang wong ngeyelan, wong ngengkelan kakean pertanyaan. Nggih. Kena apa kok kon syukur? Lho, kae klambi ijo kae kudung ireng wis mulai-mulai. Sing klambi kembang-kembang kudung coklat ya mulai. Lagi di apa nak aku muni nggih. Jajan alhamdulillah. Lanjut. Lanjut. Pokoke angger urung donga kok mulih nampa berkat-berkate mambu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kadang enten pertanyaan kena apa kok kon syukur? Kena apa duwe anak dikon syukur? Kena apa oleh jabatan dikon syukur? Kena apa oleh rezeki dikon syukur? Kersane anugerah saking Allah Subhanahu wa taala niku barokah. Sebab kathah anugerah sing ora barokah. Bu. Bu. Donya akeh ra barokah mumbruk. Nggih. Jabatan dhuwur ora barokah ya mumbruk. Contone apa? Tambah sugih tambah medit. Kuwi jenenge ra barokah. Tambah jabatan tapi marah korupsi iki jenenge ra barokah. Mila Pak Abi kalih Mbak Kiki niki ngaturi kula jenengan sedaya kersane anake iki dadi anak sing beto keberkahan. Amin Allahumma. Kula paringi conto purun. Tapi iki nganggo cerita. Kira-kira ngantuk napa mboten? Alhamdulillah. Lela. Banser emang ndi yo? Lah sampean iki njogo aku malah manggok kono karepem piye? Rasa dikeke ceperan rokok engko wi. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu, riyen zaman Kanjeng Nabi niku enten tiyang nggih. Enten tiyang niku nek badhe jamaah kalih Kanjeng Nabi ora tau wiritan. Nek jere wong Jorata niku mode lancing, bersalam langsung. Lah tiang Jorata nggih enten sing ngeten niku. Mumbruk. Cae yo teko. Manggok ngarep napa nguri, Bu? Nguri. Lah kudunge sing piye kudunge? Kudunge ireng. Allahumma sholli ala Muhammad. Kudung ireng mumbruk, Bu. Bu. Nek kula jenengan badhe jamaah teng musala napa badhe jamaah teng masjid? Mboten wiritan niku perkara gagenan wedi keri sinetron Setarla. Nggih. Kula mireng-mireng terus ayu meteng nggih. Tapi metenge karo ora karo Pak Niko nggih. Berarti selalu mengikuti. Lah menjeng umpama ayu niku mbabarno jenengan tilik bayi napa mboten? Nek gak ngono wedi keri sinetron Ikatan Cinta. Bu. Jenengan ngertos sing ngedram niku. Rupane guwaneng kaya Mas Aldebaran Alfahri nggih kuwi. Ayo dilem Bu, ben semangat mulai tutuk-tutuk nggih. Walah, mau semar ngene kosonan karo ndelok HP, tenan e tibae. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados tiyang niku nek badhe jamaah kalih Kanjeng Nabi ora tau wirid, wiritan. Ngantos kalih Kanjeng Nabi ditangkleti Kang.
Sampean iki tak titeni nek berjamaah karo aku nek gak tau wiritan Kang. Nggih, nyuwun sewu ngapunten ingkang kathah Kanjeng Nabi. Kenging napa kula nek badhe jamaah niku mboten wiritan, sebab kula gadah klambi sing layak pakai namung setunggal. Liyane bolong kabeh. Liyane tambalan kabeh, sarunge ngepir kabeh, kumel kabeh, enek kula ini kabeh tayumen kabeh. Ora padha mbek wong Jorota. Bu, omah isine limang lemari isine klambine buke kabeh. Betul napa betul? Wong Jorote iki ra enek sing mlarat, apa maneh nok riyoyoe macak sugih kodonan. Nggih napa nggih? Enek resepsi yo macak sugih. Enek pengajian yo macak. Engko giliran enek bantuan sosial lagi macak mlarat. Nggih napa nggih? Leres napa leres? Berarti padha mbek wong gempol tibake ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Niki perlu saya sampaikan karena kebetulan saya masih di Dewan Riset Daerah bagian sosial masyarakat. Saya perlu sampaikan dhateng Bapak Ibu sedaya nggih. Nyuwun sewu, aja seneng nampa sing ora hake. Aja seneng njaluk sing ora bagiane. Nggih napa nggih? Wong nok njaluk ora hake, wong sing nampa ora hake, berarti padha karo mangan geni neraka. Nauzubillah min. Contone ngenten. Contone kula nyuwun sewu, teng mriki enten program Raskin nggih. Berarti padha kabeh to nggih. Kula tanglet Raskin iki kanggo sapa? Wong miskin, nggih. Mestine lak ngono to yu. Nggih. Tapi kenyataan di lapangan sing nampa ki wonge sugih. Omahe ombo, keramikan, duwe wedhus, duwe sapi, duwe dah montor, duwe tipi, sawah yo ombo, pitike bebeke yo ngendhak-ngendhok. Nggih. Bu, ngoten niku dosa. Ngono kuwi ora tep. Nggih. Lah sakniki kula tanglet entene kejadian seperti itu sing salah pemerintah napa rakyate? Wargane napa pamonge? Pamonge napa wargane? Padha dene sami ugi sami mawang tungkae Mbak Mi dintop. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu. Bu. Nek enek Raskin dana sosial yang tidak tepat sasaran, pertama yang salah tetap wargane. Mergi napa? Biyen wong ra duwe, ketika wis sugih ra gelem laporan. Betul. Nggih. Makane warga Jorota sing sampun mampu, nggih. Nang mara nenggene Pak Lurah, nenggene Pak RT, Pak Lurah nyuwun sewu, nek enten bantuan sosial aku rasah dikeki neh, Pak. Aku wis iso tuku skincare. Sepedah motor ku anyar senajan no kredit. Oke. Okay? Ora kadang-kadang mumpung rezeki kok ditolak. Betul napa betul? Sing nomor kali, sing salah sapa? Tetep sing salah wargane. Nek ora dikeki murid-murid. Gak duman mara ngene RT karo cincing-cincing. Sampeyan kok sigap men to, Pak? Nggih, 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 nggih. Ra kaprah pokoke. Allahumma sholli ala Muhammad. Mara ngene Pak RT T. Eling apa yu? Liyane mbok kaki aku tek ora. Lah sampean ra bagiane yu. Lah sampean nek njaluk yo njaluk Pak Lurah kandhani luram. Njaluk beras sak kepel ora dikeki, betul? Betul? Kelak sing salah mak-mak ngene iki to nggih. Ya. Yang ketiga, kadang-kadang sing dikeki iki mergo batae pamong, betul? Leres. Nah, berarti antara pamong karo warga padha wae. Mila nek enek gak tepat sasaran, mari kita introspeksi sendiri sing gak duwe bagian rasah njaluk. Nek wis gak bagiane kekno kono wong mlarat aku wis tuku skincare kok. Allahumma shalli ala Muhammad. Pun lanjut nggih. Lanjut cerita nggih. Dereng ngantuk nggih. Sampai subuh nggih. Mas tukang soteng siap melorok sampai subuh? Tenan turan. Allahumma shalli ala Muhammad.
Dados Kanjeng Nabi niku sebabe keng nopo kula mboten nate wiritan nek badhe jamaah kalih panjenengan, sebab kula nek badhe jamaah ndang mulih genten klambine dinggo jamaah bojoku. Terus Kanjeng Nabi ngertos gak mentolo, gak tega. Ya wis Kang, aku gak tega nyawang kaadaanmu, iki tak gawani wedhus sak jodho gawamu mulih. Alhamdulillah, begitu wedhuse digawa saya dina saya manak. Saya manak, saya sibuk, saya akeh weduse sibuk napa Bu? Ngarit. Mergo sibuk ngarit, biasane sedina jamaah ping 5 kali Kanjeng Nabi, saiki sarek jamaah ping pindho maghrib karo isya. Saya akeh weduse neh, saya sibuk neh, malah ra tau jamaah babar pisah. Makane aja kaget nek tukang syuting rame tanggapane salate ilang aja kaget. Aja kaget nek tukang son tanggapane rame salate bablas ya aja kaget. Nggih napa nggih? Niku salah satu contoh rezeki kathah ora barokah. Makane nek diparingi rezeki Mas, sampean bar pas nyuting ngene iki alhamdulillah oleh tanggapan. Nggih Bu nggih. Awake seger rasane alhamdulillah. Sing nomor kalih napa sebabe asal usule asbabun nuzule kena apa awak dhewe kok kon syukur nomor kalih ben ora dadi wong som. Pergi kathah tiyang niku lali karo Gusti Allah. Rumangsa dia bisa jadi orang hebat, menjadi orang terkenal, lali nok kabeh niku atas campur tanganipun Gusti Allah. Lah wong sombong ki wong elek sebab sombong sifate. Sombong sifate setan. Sombong sifate setan. Makane nek anggere nek tukang kibot sombong, tukang kibote kaya setan. Kaya wong. Tukang gitar kok sombong berarti tukang gitare kaya wong. Setan. Tukang drame kok sombong, tukang drame kaya setan. Sing ngaji kok ketok rondo terkenal satek jog-jogane rame berarti sing ngaji kaya wis tak gegem isik dadi rawani muni setan. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah niki sebabe keng napa kula jenengan ken syukur siji min barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ya Allah Gusti kula nyuwun rezeki kathah lan barokah. Ya Allah Gusti kula nyuwun saged sowan Makkah lan Madinah. Sholatullah salam ala Thaha Rasulillah. Sholatullah Amin Allahumma. Amin. Siji min barokah, nomor loro min gak dadi wong som. Mergo sombong niku namung sifate setan. Naudzubillah min. Naudzubillah min. Dalik mila kabeh kudu disyukuri, wajib disyukuri. Lah sakniki kula taklet jenengan pun pirsa carane syukur napa dereng? Dereng tenan to ora? Pun pirsa carane syukur napa dereng, Bu? Dereng. Bapak-bapak sing sebelah musola niki pripun pun pirsa carane syukur napa dereng? Sakjane wis pirsa wadawat ra pirsa. Ngoten nggih. Engko nek ning alkentekan bahan ngono ngono. Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak Ibu, banyak sekali cara syukur. Konsep syukur. Nah, dalu niki badhe kula aturi cara syukur sing gampang lakonane. Nggih. Gampang pahama. Pahamane. Sing pertama carane syukur ketika mendapatkan nikmat lambene ngucap alhamdulillah.
awake seger kewarasan, alhamdulillah. Paringi panen, alhamdulillah. Oleh utangan duwe, alhamdulillah. Sampai sing utangi lali, alhamdulillah. Pak, Pak, bojone meteng neh, alhamdulillah. Moro tuane karo mantune meteng bareng, alhamdulillah. Paringi putuneh, alhamdulillah. Putune lahir selamat, dia paringi asma di Salma, alhamdulillah. Dados ketika mendapatkan nikmat, ucapkan alhamdulillah. Sing nomor kalih, carane syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, yakni memanfaatkan nopo mawon ingkang Allah parengaken untuk sarana ibadah. Bu, Pak, Pak, kula jenengan lak kalih Gusti Allah diparingi rena-rena nggih. Termasuk diparingi sehat nggih. Nah, jenenge syukur dateng Allah, monggo sehate digung ibadah. Termasuk nopo? Salate aja dilewakno, oke? Salate aja bolong-bolong, setuju? Nok salat jamaah sing semangat, amin Allahumma. Serepot apapun, sesibuk apapun, dimanapun aja sampai lali karo salat. Salat, salat iku cakake iya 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 limang wektu kudu tansah dicakake kanthi istiqomah lan sing tumanina luwes sampurna jadi bapak ae ngombe sik gom sapi tapi pak bukan ngombe nak wong ayu kaya ngene ya ngunjuk to minum muk padha nombe wedhus nang kandang ngombe wong jorota wong jorota iki ra nek selange to piye to utawa paralon lah biasane nak muni selak kula tak ngunjuk riyen nggih. Aja ngombe nek wong Pak, wong ayune ngene kok mbok obek-obek ngono. Ngunjuk nginum nggih. Nek ngombe kuwi wet. Nek ngombe kuwi. Nek ngombe kuwi ja. Hah? Monggo-monggo, bismillahirrahmanirrahim. Gin cukur kok larang kok ilang to ra iki. Alhamdulillah. Rasa selang yu paralon pisan. Lah tiang-tiang ngoten, lah selang endi yu? Biasane wi wong gempol karo wong Jorota stel, itu ngarani sedotan selang. Ora lucu blas guyu keri. Allahumma shalli ala Muhammad. Jajal Kang, dikai lagu niki Kang, saged mboten? Wis sewancine. Perintah agama ngelingan
Syukur wonten kersanipun Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesehatan kita manfaatkan kanthi ibadah saestu-estu, terutama salat lima waktu ne aja ditinggal. Oke. Setuju? Sebab benjing teng alam kubur yang dipertanyakan pertama ibadah sedekah mboten. Ngibadah salat tahajud mboten. Ngibadah napa sing dipertanyakan benjing teng alam kubur? Ta pertama yang ditanyakan adalah nok salate apik, insyaallah kabeh melo apik. Nok salate elek, liyane kra kena dinggo jaminan. Oke? Oke. Paham? Paham. Paham napa hampa? Paham. Jelas? Jelas napa blas? Alhamdulillah. Wujud syukur malih wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala diparingi umur, umure dinggo ibadah. Iling kabeh niki bakale mati, betul? Kabeh niku bakale dipundhut wonten ngersanipun Allah Subhanahu. Lah mati ki ra kudu ngenteni lara. Nggih. Penginane enten Covid yang ngelu yo gledak mati. Nong sawah yo mati. Turu tangi ra kena digugah mati. Nggih. Syarat mati juga tidak harus tua. Sing umure tuwek-tuwek ra usah kuwatir, sakniki malaikat niku selera muda. Sing dicupuk ki nom-nom sik. Makane sing nom-nom ki aja engkek. Aja mlete. Kula nggih menat menit ketoke malaikat wis kudu nglirik aku. Tak jawab sik malaikat anakku cek cilik-cilik. Sik malaikat utangku rong lunas kula nggih ngoten. Allahumma shalli ala Muhammad. Terus diberikan kesempatan umur, diberikan nikmat kesehatan, ayo digung ibadah saestu estu. Karena sebenarnya semua niku namung titipan. Umur titipan, kesehatan titipan, harta titipan. Sing diparingi bondo ya aja medhit-medhit. Ayo seneng sedekah, ayo seneng berbagi. Sedekah teng sinten, Bu? Wong miskin, anak yatim. Lah wingane Muharram tanggal 12 jenengan sedekah teng lare yatim napa mboten? Mboten. Tapi dereng telat sakniki tasik bulan Muharram nggih. Ayo ngekeki bocah yatim. Mergo bulan Muharram niku riyayane cah yatim.
Sapa sing bulan Muharram khususipun gelem nyantune cah yatim, nyenengno cah yatim, uripe disenengno Gusti Allah. Sapa sing mulyakno bocah yatim, uripe dimulyakno Gusti. Sapa sing bantu keperluane cah yatim, keperluane dicukupi kalih Gusti. Jenengan ngetes lagu sing biasane dinyanyine kalih Pak De. Wahai para Allah cair rais, jambu alas, jambu alas sekulite sing digagas wis mana loro sana loro anakku telu lo ya. Ada gula, ada semut, durung duda aja rebut enak lah. Nah lagu ini apa tuh ra? Tuku ketan. Jane wong kene iki piye to? Gawe jangan asem kecut ya apal kabeh. Nggih. Apa mang jambu alas ya apal kabeh. Nggih. Termasuk bojo loro nggih. Awak aku rumas. Nggih bojo telu. Bojo sik enam. Jalur sayang. Astagfirullah. Bojo sing tuwa mah. Astagfirullah. Lapalem lagu gini. Nggih niki ada lagu Bang Haji Roma Irama, lagu tentang cah yatim nggih. Engko men dinyanyekno Kangkang bareng kalih kula. Mudah-mudahan dengan lagu niki jenengan terketuk, jenengan termotivasi sing diknane rong kei cah yatim. Ayo kei cah yatim. Mergo mari cah yatim bulan Muharram barokahe luar. Wahai para hartawan, coba ulurkan kasih hati mereka, jangan sia-sia. Sungguh engkau manusia pendusta, kan apa nyaut taruh dijak wis nyaut ae sampe aku pemanasan se ben ro suaraku nggih. Sungguh engkau manusia pendustakan agama, apabila mereka engkau sia-sia. Wahai para hartawan sing uripe paringi cukup, rezekine diparingi luweh-luweh, ayo ngekeni bocah yatim. Dan njenengan rezekine cukup, rezekine luweh-luweh, duwe tanggung jawab cah yatim, kok gak ngopeni cah yatim, berarti manusia pendusta agama. Na'udzubillah. Yatim piatu malang nasibmu, semoga Tuhan selalu melimpahkan rahmatnya padamu. Amin. Yatim piatu. Saya tukang, ngelo kang, langsung, ngelo kang masuk ke kang. Eh, tulungan sang pena atau tulungan sang pena. Aku langsung jreng alon-alon se. Piye to ki? Kok keting aku? Ngono lho maksude iki. Kalem, kalem koyo aku ngene iki lho, kalem. Aku kalem ora nek sing ngandur. Sa urung tak jak tek to. Ketok iki perlu tanggapan bolak-balik bareng ayo. Ngono kita ya. Iki kode iki awete ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo Kang, alon-alon-alon. Kalem-kalem. Mugi-mugi
warga Joroto sebulan tanggal 10 wengenane dereng maringi cah yatim. Sesok nang gage golek cah yatim tangga-tangga niki. Insyaallah rezeki sing seret diparingi gampang. Amin Allahumma. Rezeki sing angel diparingi gampang. Amin Allahumma. Utang-utang ning paring lunas. Amin Allahumma. Allahumma. Lah amalan bulan Muharram niku lha tasik bulan Muharram nggih. Nah, mboten namung sedekah teng cah yatim mawon, Bu. Bu. Amalan bulan Muharram termasuk monggo ngathahaken maca istighfar. Nggih. Lah sakniki kula tanglet jenengan wonten bulan Muharram niki pun maos istighfar ping pinten? Kathah ping 1000 enek. Muga-muga amin Allahumma. Istighfare paling goreng pindang dipangan kucing. Astagfirullahaladzim. Nggih napa nggih? Istighfare ketika roh bapake weanan karo rondo. Astagfirullah. Niku astagfirullah zikir kanthi saestu-estu kenging napa keranten bulan Muharram niki bulan maghfirah. Kok sakit bulan Muharram niki diwastani bulan maghfirah? Nabi Adam kalih Ibu Hawa nglakoni kesalahan nggih, mangan buah kuldi teceblono teng bumi, dihukum kalih Gusti Allah njaluk sepura gak disepura. Tobat-tobate gak ditampa. Ora mung setahun, rong tahun, 10 tahun. Ditampi tobate kalih Allah pas bulan Muharram. Terus bulan Muharram niki dereng telas. Aja ndelok TV wae. Aja dolanan HP wae. Ora aja jandom sing arene untunge, nggih. Ayo karo nganggur-nganggur, nggih. Karo korah-korah, karo kebas-kebas, karo nyetrika, karo mlaku budal ning sawah maca istighfar. Supados dosa kula jenengan dipun ngapunten. Amin Allahumma. Bulan Muharram niki nggih bulan pertolongan. Yang mana Nabi Yunus ketika diuntal karo iwak ditolong kalih Allah pas bulan Muharram. Nabi Ibrahim pas dibakar kalih najanan rut niku nggih dilindungi kalih Allah, diobok ora kobong. Nabi Ibrahim donga, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taufir lana lanakunanna minal." Dadi bulan Muharram niki sing duwe masalah, sing duwe persoalan, mungkin persoalan ekonomi, persoalan angger tanem ra tau panen, angger dodolan ra tau payu, joko kerak rong payu-payu rabi, prawan tayang rong payu-payu. Bu, Bu, enten persoalan nyuwun tulung Allah wonten bulanmu haram. Oke. Dadi aja nganggur-nganggur dolanan HP wae. Aja nganggur-nganggur delok TV wae. Nganggur-nganggur maca istighfar kalih maos robbana dzalabna anfusana lanaku dan minal khosirin. Niki nggih saged dados solusi ketika jenengan didolimi wong. Dados Nabi Ibrahim ketika didolimi Raja Namrud dungane niki ditulungi kalih Gusti. Dadi jenengan nek didolimi wong rasah mbok wales nggih Bu nggih. Wacana niku mawon robbana dzalamna anfusana, ya Allah jangan lindungi kula saking tiang-tiang sing dolim. Oke. Dadi umpama kok jenengan esuk-esuk metu emper omah, lah tanggane sing pas tebese omah padha klumpuk-klumpuk rasan-rasan jenengan, nggih. Ngeten niku jenengan labrak to jenengan apakno, Bu? Aja labrak, Bu. Dadi umpama jenengan esuk-esuk metu nang emper omah, tanggane padha ngumpul-ngumpul rasani jenengan, parani. Aja dilabrak, wacana robbana.
dolang ampusana wa ilam tawwilana lanakunana minal khosirin. Insyaallah wonge kabur kabeh ras itu rasan-rasan. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Dados niki wujud rasa syukur kita dateng Allah Subhanahu wa taala diparingi napa mawon, monggo kita jadikan sarana ibadah. Insyaallah barokah. Jam piro ki lagi muka dimah urung nginti iki jam piro, Kang? Beliduk, beliduk wong ayu itu sana dobel masalah. Allahumma salli ala Muhammad. Kita harus ingat bahwa semua adalah titipan. Nggih, kabeh niki titipan, wujude titipan, besok semua akan dipertanggung jawabkan. Tak kai donya akeh mbok nggo apa, tak kai sehat mbok nggo apa, tak kai umur mbok nggo apa, tak kai mripat-mripat mbok nggo ndelok apa. He tukang soteng. Awakmu tak kei meripat, bonggo apa? Kulo nginceng-nginceng Gusti. Nginceng-nginceng apa? Nginceng-nginceng grup balada. Oh, rapopo, insya Allah barokah, amin Allahumma. Saliyane mbok nginceng-nginceng grup balada, kulo nginceng-nginceng artis pas Agustusan roke cekak-cekak. Sak dure dengkul, keleke ketok kabeh, ora selamat. Nggih napa nggih? Pak Abi nggih ngonten, Pak Adi. Eh Adi, awakmu tak kaya meripat mbok nggo apa? Kula nggih ngali HP Gusti. HP-ne mbok nggo apa? Kula nggih ngali YouTube pengaosane Pak Muhajir cek selamat. Pengaosane Gus Bahak cek selamat. Terakhir mbok nggo apa? Kula nggih WA. WA sapa? Kula nggih rondo-rondo pedotan-pedotan kula WA-ne. Ora salah, salah banget. Terus niki sing dimaksud semua itu adalah titipan, semua pasti akan dipertanggungjawabkan. Muga-muga kula njenengan saged tanggung jawab, iso menjalankan apa yang seharusnya kita jalankan, bisa melakukan apa yang seharusnya kita lakukan. Amin Allahumma. Niki kedalon apa mboten? Mboten. Kalau sekadung kepenaan, wow, kalau buat namang dipijeti bu, gih, ditungkak, wow, geger kulo. Tangkut ni kalau lemu nera kapra, gede ni sakit tal, nungkak geger ku. Pokoknya aku gawe sing pawenak, aku meni song nyanyi gayang sampai subuh, kuno lo pokoknya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, cara syukur sing nomor tiga, dadiyo menungso sing kona, konaah, nrimo ing, pandum bu, sambat ke ora popo. Sing ora oleh niku ngersula. Nggih. Ya Allah, kula pengin sugih, oke. Ya Allah, kula pengin bojo ayu, oke. Ya Allah, kula pengin sakit nyaur utang, oke, enggak apa-apa. Sing gak oleh, ya Allah Gusti, aku ki ya wis salat. Tahlilan yo menyang terus Gusti. Sedekah yo heeh kadang-kadang, tapi kenapa kok uripku jek melarat wae to, Gusti? Gusti, piye to ki kok keting aku. Niku sing ora oleh. Nggih. Sambat oleh sing ora oleh ngersula. Muga-muga kula njenengan ora tipe wong sing ngersulonan. Amin Allahumma. Merga wono seneng ngersula, wa ta'adzu rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum, termasuk wong ngersula niku wong kufur. Inna adzabi lasyadid. Na'udzubillah min. Na'udzubillah min. Sampun apa terus? Astagfirullahalazim. Ora melok urunan rek modele ngono ya. Niki nggih, sampai bawah. Oh. Sampai ngantuk ngoten nggih, sampai lempok. Rumah saku ki ya dana pribadi Pak Adi. Lah kok terus-terus ora melok urunan kok teras terus. Ngono Pak Adi nyang Bu. Halah Bu edek mawon. Oh, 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 oh. Allahumma sholli ala Muhammad. Kon kula dongakne mugi-mugi paringi sehat nggih. Niki paringi panjang umur. Niki Agustus yo penuh, Oktober nggih penuh. Bulan ngajeng niku sampun 12 tempat nyuwun dongane panjenengan muga-muga barokah. Muga-muga ora sombong. Lah niku lho sing matiri niku som. Mergo sombong niku kelakuane setan. Jek Kang aku sombong to ora Kang? Sombong jere Kang. Allah sing ngendo Kang Kang. Allahumma salli ala Muhammad.
Selajengi pun sholawat ugi salam ketepoka hatur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi panutan kulon jenengan sedoyo, Nabi pemimpin kulon jenengan sedoyo, Nabi pemberi syafaat dateng sedoyo umat, amin Allahumma. Niki pun jam 11, ayo sholawatan bareng-bareng nggih. Ayo ndodok langit tengah wengi, oke. Sholawate niki ayo sholawatan sing khusyuk. Siap? Sekali-kali sholawatan sing khusyuk Pak nggih. Selawatan sing khusyuk niku pripun? Mulutnya baca selawat tapi pikirane Kanjeng Nabi. Mulutnya baca selawat tapi atine Kanjeng. Mila kula suwun sedaya sing rawuh niki, semua aktivitas berhenti dulu. Sing rokokan-rokokane dipateni. HP-ne dilekek-dekek sik. Sing ngemil-ngemile ditilereni sik. Sing ngomong ya ngomongnya stop dhisik. Niki ayo selawatan bareng-bareng selawat Jibril, oke? Siap. Dengan kita membaca selawat secara khusyuk, berharap mugi-mugi Kanjeng Nabi purun mlebet wonten ati kula njenengan. Nggih. Nek Kanjeng Nabi ki mlebu teng ati kula njenengan, insyaallah kita bakal pikantuk syafaat. Nek wong ki nang atine wis enek Kanjeng Nabi, syafaat wis mlebu, ape maksiat ora sida maksiat mergo nang atine Kanjeng. Apa yang ngerasani wong ora sida mergo nang atine Kanjeng? Bapake dicereweti ibuke ora sida muring mergo nang atine Kanjeng. Tanem dipangan tikus ora sida muring mergo nang atine Kanjeng. Oke. Setuju? Siap konsentrasi. Sebelah mereka siap konsentrasi. Bapake sing teng operator siap konsentrasi. Sing teng mereka konsentrasi. Oke. Wong gempoli trek lakuane ngene to Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Alon-alon nggih. Siap nggih. Dikei musik sing slow, Mas. Gak usah nganggu gendang. Engko nek sampean nganggu gendang, setane melok selawatan, melok joget-joget nang kene. Ya. Ora sida selawatan setane malah joget. Dikei lirih-lirih, melodine ya kalem-kalem klenting-klenting. Sadu ngono. Salu ala Nabi Muhammad. Salu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Konsentrasi nggih. Atine Kanjeng Nabi, pikirane Kanjeng Nabi. Sallallahu ala Muhammad. Tukang sotenge melok, tukang sone melok. Sallallah ya Rasulullah. Wonten dalu niki kita sedaya ngempal tawasul dhateng panjenengan ya Rasulullah. Mugi-mugi panjenengan purun ngakoni kita sedaya dados umate panjenengan. Mugi-mugi panjenengan kersa paring kita sedaya syafaat saking panjenengan. Ya Rasulullah, ya Habibullah. Ya Rasulullah, kami semua adalah hamba yang penuh dengan kesalahan. Kami semua adalah hamba yang penuh dengan dosa. Kami mengulangi lagi dan lagi kesalahan lagi ya Rasulullah. Memang kita selalu memohon maaf, meminta ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi setelah minta maaf, minta ampun, kami mengulangi kesalahan lagi ya Rasulullah. Sehingga kami malukan, kami kadang tidak yakin. Dados ya Rasulullah, wonten dalu niki mugi-mugi mati barokah tawasul datang panjenengan. Jenengan suwun ke ngapunten datang Allah. Mugi-mugi Allah ngapunten dosa kita. Ngapunten dosanipun tiang sepah kita. Ngapunten dosanipun derek-derek kita ya Rasulullah. Namung syafaatipun panjenengan yang kita harapkan. Ya Habibi, ya Rasulullah, ya Rasulullah,
Rasulullah. Wonten dalu niki acara hajatnya Pak Adi dan Mbak Kiki ya Rasulullah. Kula sedaya nuwun barokah panjenengan ya Rasulullah. Mugi-mugi adik Salma putrinipun Pak Adi dan Mbak Kiki dados lare ingkang salihah, dados lare penerus perjuanganipun panjenengan ya Rasulullah. Lare ingkang manfaat, lare ingkang nyenengno wong tuwa. Anta syamsun badhe tanglet badhe maca niki rasane teng ati pripun Bu? Adem pripun? Ayem cres. Alhamdulillah. Nek jenengan badhe maca selawat niki kanthi khusyuk, atine adem, ayem, tentrem, cres, berarti Kanjeng Nabi pun mlebet wonten ati. Amin Allahumma. Syafaat mulai masuk dalam hati. Amin Allahumma. Nek jenengan bakto maca selawat niki kok biasa wae, berarti terah wong koplak. Berarti kurang fokus, nggih. Nggih. Nah, niki namine selawat Jibril. Sedina diwaca ping 100, satu hajat macane kanthi konsentrasi insyaallah hajate kabul. Amin Allahumma. Amin. Tak paringi suwuk setunggal masih sambil dukun, nggih. Dadi niki diwaca ping 100, fokus satu hajat. Oke. Ya Allah kula pengen nyarutang, ya Allah kula pengen nyarutang lah niku. Dadi satu hajat 100 kali khusyuk. Ya Habibi. Ya Rusal Khom. Lah sampean iki duwe kursi mbok nggo apa? Ya Habibi. Ya Muhammad. Ya sekali satu hajat dengan khusyuk. Nek kula mboten namung ping 100 bu ping 1000. Alhamdulillah dandan pondok niki ora bantuan pemerintah, dhuwitku dhewe nyantane iso. Barokah syafaatipun Kanjeng. Kula niki pun ngalami dhewe, Bu. Wis ngalami dhewe, wis praktek dhewe. Nyarutang ya diparingi gampang. Barokah tawasul dhateng Kanjeng Nabi selawat jib. Oke. Okay. Pun ngantuk napa dereng? Dereng. Wis amplop dinyang, Cik. Pi
piye toki kok keting aku. Sampean iki dupeh batehku. He, lek. Sampean iki dupeh batehku. Ora gelem ontem nang dhuwur ngono cunung isor. Awak kuru ngono lemu ape ngadeg ya kangelan kokeng-kokeng. Niku tasik batah niku nggih. Makane alah batehku wae kok iku. Ora iso, ora iso, ora iso. Di sini harus profesional. Betul? Oke. Jere kangkang cu sampai petokan malampir neh aku pokoke. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, langsung mawon Bapak Ibu, kula njenengan dalu niki intine disuwuni donga nggih. Mudah-mudahan Adik Salma dados lare ingkang sholihah. Amin Allahumma. Lare ingkang beto barokah. Amin Allahumma. Amin. Lare ingkang nyenengno wong tuwa. Amin Allahumma. Dan nyuwun sewu Pak Adi. Nek pengin Dik Salma ki dadi bocah salihah, dadi bocah sing bermanfaat, ora cukup dungane wong sak njero tok. Ora cukup dungane kiai-kiai tok, tapi wong tuwa kudu ikhtiar. Nggih. Ikhtiare wong tuwa piye? Wau teng muka dimah kula aturaken man wulidalahu waladun falyusinis mahu wa adzabahu fa idza balagha falyatazawwaju. Tugase wong tuwek Pak Adi, ben Dik Salma ki dadi anak sing salihah siji paringi asma ingkang sae. Iki bacutane sapa? Az-Zahra. Oh, masyaallah. Muga-muga sesuai dengan namanya. Amin Allahumma. Dadi siji kudu ngekaki jeneng sing apik, Bu. Asma kinarya jo jopo. Nek jeneng apik niku donga apik dengan nama itu insyaallah dadi barokah uripe. Amin Allahumma. Sing nomor kalih wa adabahu. Wong tuwa kudu ngekaki conto tata krama. Dan tata krama ini ada kaitannya dengan nafkah juga Pak Adi. Dadi nek pengen anak wedoke sing salih niki salihah kudu diparingi daharan sing halal. Bu, nek pengen putrane jenengan salih-salihah kaya panganan sing halal, aja oleh anake mangan kodhok. Ayo. Aja oleh mangan bekecot. Nggih, tapi bekecot itu ada dua versi, nggih. Nah, nek kula nderek nek iso aja. Nggih. Aja mangan didih. Ayo. Enten to nggih? Lah, kuwi yo haram. Makanan haram niku berpengaruh pada mental, akhlak dan hati, nggih. Makane aja kaget nek anake jenengan tuturane angel iso uga mangan didih. Iso uga mangan kodhok. Iso uga mangan panganan haram. Lah wong nek seneng manganan haram itu pengaruh pada mental, pada hati dan pada perilaku atau akhlak. Yang kedua, dari pekerjaan sing halal, sing dienggo mbandani anak, sing dienggo nafkahi anak kuwi bondo halal. Aja sampai Pak menang kopek dikekno bojone nggo blonjo ora oleh. Menang adu pitik dikekno bojone nggo blonjo ora oleh. Oke? Termasuk wau raskin ra bagiane dikekno anake. Berarti siap-siap njegurno anake nang neraka. Naudzubillah min. Wes tak singkat-singkat niki. Wa ada bahu malih napa? Wong tuwa kudu memberikan sarana prasarana pendidikan. Teng mriki wong daerah santri napa malih teng mriki pun nenten ngaos rutin saking Gusep nggih. Ah insyaallah nang lingkungan santri iki dadi bocah santri amin Allahumma. Kek nang TP iki kek nang diniyah salah pesantren. Mriki pun kathah salah pondok nggih. Kali tidu pondoke mumbruk karek milih nggih. Gune Pak Yai Maslahan enten, gune Gus Ham enten, gen kula ngene Umi nggih, enten teng kali tidung nggih, enten pondok ndi padha wae. Sing penting pondoke wong NU, setuju? Aja pondoke wong Kamadiyah, oke? Okay? Aja pondoke wong MTA, oke? Okay? Nah, sing penting gone N. Setuju? Alhamdulillah. Terus ora iki aku ngos-ngosan nggih. Terus ngesano nggih. Pendidikan apa malih wong tuwa kudu ngekaki conto sing apik jere wong Jawa kacang ora ninggal buah jatuh tidak jauh dari. Nek pengen anake dadi wong ahli ibadah wong tuane kudu istiqomah ngibadah. Nek anake pengen dadi anak sing berakhlakul karimah wong tuane tata kramane ya kudu apik termasuk ngomong sak ngomong karo wong sing ati-ati. Oke. Oke. Bu Bu, nek kalih nek teng griya kalih bapake tasik ngeyelan napa mboten?
tenan turan delok centeng-centeng ngono kuwi. Biasane wong lanang ki matur siji sing wedok jawabe 80 ya Pak ya. Lah wong wedok nek ngeyelan karo wong lanang aja kaget nek anakmu dituturi yo ngeyel. Bu, wong wedok kok cerewet, engko anakmu dikongkon yo ngenyang. Le tukokno gas opae ndi? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mergo kabeh niku bali nang awake dhewe. Ngenten Bapak Ibu, kula maringi contoh ngenten. Kula niku gadah rencang teng pondok pirang-pirang tahun. Jenenge nang pondok kan yo macake agamis. Nggih, kaya jenengan udah strumbruk-umbruk ngene iki, nggih. Lho begitu mulai kula nganggo celana legging ngwapret. Kambine ya ngwapret, dodone ketok teng prentul, bokonge ya ketok teng prentul. Kuwi padahal ya omong. Enten ta nggih? Enten ta nggih? Niki PR orang tua, bahwasanya kalau kita pas masa pendidikan anak kita, wong tua ya kudu ikut berperan, aja mualah wis tak pondokno ya wis. Wis tak titipno kiai ya. Ya wis, dadi nek mondokno anak wong tuane ya kudu melok tirakat. Tirakate apa wae termasuk nek ngomong ya hati-hati aja guman ngendho anake wong. Nggih. Jenengan ngendho kula ning alun nyenyeng ira kaprah. Pengajian kok macake kaya artis. Alise diireng-irengi, lambene dimonyor-monyori, nganggo blush on. Kuwi bereng bathuke ting kerentul iki dipasang apa? Bu. Bu. Kula sampun sering matur konsep dakwah kula niku nderekaken konsep Sunan Kalijaga. Mergo wong niku kula kadang dikeki ngaji lurus ki lho jirene ra penak. Padahal niku sing ngaji tenan. Lah kados wau golekno bunyi sing iso nyanyi lho ngono kuwi penggawean apa? Bu. Wong khotbah e kadang-kadang karo pake ditinggal turu kok. Nggih napa mboten? Lah sing model ngono iki jirine teras terus padahal ra melok urunan. Nggih. Makane nek enten tiyang kendha kula tak jawab ngene, wong kok ngene kok dibanding-banding nggih. Saeng-saeng ke ya mas. Eh Kang, tak awasi ket aku ngaji pertama sampai bar kok mang. Ngono kok yo ora lemu kulo parake. Ta oya oh aku ya ora mampu mongsa ku aku bayek-bayek apa ku berharap engkau mengerti rumahku nang ngene kae nenek dreng ngono lho ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada oh subhanallah diganti hanya ada NU oke okay? Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada NU pesan kas wong kok ngene kok dibanding-banding dibales omongan elek nggih dinyek karo wong kae lagu wae wong kok ngene kok
Contoh sing apik, ngomong sing apik, bersikap sing apik. Insya Allah anaknya dadi anak sing apik. Dan ibu-ibu ampun supe, dungane wong tuwa ning anak niku kaya dene dungane Kanjeng Nabi dateng umate. Dungane man apa maneh dungane embok, dungane ibu. Makane ibu-ibu raten dungane putrane nggih. Siap nggih. Nek badhe salat anake dikirimi Fatihah. Anak elimo Fatihah yopek limo khususon ila ruhi wajah sati baik paijo bin paimen al Fatihah umpomo. Oke, terus masuk contoh malih teng anak nok gegeran karo bojo ojo keto a anak bu nok cengkeran kalih pae tasik teng arepe anak tasik krungu anak ngono kuwi ojo baleni neh. Oke. Okay. Nah, bapaknya kok kudu muring-muring, ibuknya kudu muring-muring diding. Papi. Nek bapaknya ora kena diiling neh. Nggih. Nggih. Bapaknya kok diuring jak diiling-iling aja leh uring-uring gak kena diilingno. Mbok aja satru. Aku ngurimke makmurke. Waduh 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 waduh. Wong aja sari iki lagu ngene iki kok iso ya? Lagu religi kok ora iso iki piye? Lah iki piye penake diterusno apa mboten? Terus. Sampun nggih. Oh, ngantuk e. Terus ngenyang kok terus. Oke. Kayak lagu terakhir Kang, lagu Satru 28. Kalau sana kita munggah teng panggung. Salaman kuwi nok gak enek rewi ora apa-apa, Pak. Lah aku gak duwe ter mek sampean. Lah sampean duwe ter ter ambek aku. Eh yo wes. Lah piye? Memang gak tak kowe. Oke, mboten napa-napa, mboten pirsa. Nggih. Tujuannya dia baik. Lek jenengmu sapa, Lek? sing guanteng lho sing brengos sak kepel-kepel. Gercep dhek rekane iki tanggap ngonten lho nggih. Pon sakniki kula paringi lagu Satru nggih. Mudah-mudahan lagu Satru niki dados motivasi kula njenengan kalih sinten mawon rukun. Oke. Oke. Karo bojo rukun. Menengah itu. Karo anak rukun. Karo dulur rukun, karo sapa wae rukun. Karena rukun itu berefek kemakmuran. Amin Allahumma. Wong gak rukun iku dadekno rezeki seret. Nggih napa nggih? Contone jenengan kok bergeger karo pake masalah awang-awangan. Nggih. Nah niku dadekno rezeki seret. Oke, bukan tadi. Kemamur ke yang ibu
ojo satru. Jajal rasa percaya nek tripmu kabar konco aku kerja ngumpimu kemamur keyakinmu. Tepuk tangan untuk warga Mojosari. Masya Allah, nek dikei lagu ngene iki seneng kabeh nggih. Terus lah mbok tambahi to ora tak abi ngenyangan ngono kok. Allahumma shalli ala Muhammad. Mugi-mugi keterangan kula manfaat. Amin Allahumma. Barokah amin Allahumma. Pesanku sesuai dengan tadi makalah atau dawuh mukadimah yang terakhir, inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ayo nglakoni apa-apa niku krana golek ridhanipun Gusti. Aja mergo ganjaran apa malah mergo menungso. Bu. Bu. Kadang awak dhewe aku urip melok sapa nek gak melok anak putu, tibake anake mati dhisik. Betul. Betul. Apa-apa niati krana golek ridhanipun Gusti. Insya Allah tidak akan kecewa. Tukak syuting ya krono Gusti Allah nyutingi. Nggih. Kula ngaji ora mergo amplop ya mergo Gusti. Tapi nek ora ditambahi ya mutung ngono tok ya. Bola-bola balada dalu ngiringi kula ya krono golek ridhanipun Gusti. Insya Allah barokah. Mudah-mudahan kanti tawasul datang Kanjeng Nabi, hajatipun Pak Adi dipun kabulaken kalih Allah. Hajatipun jenengan sedaya dipun kabulaken Allah. Hajat kula nggih dipun kabulaken Allah. Amin Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Fahdazal arsyu daraba wastibsyara وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه محل القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد sallallahu alaihi wasallam. Kula suwun sedaya jumeneng, semua aktivitas berhenti dulu, monggo sesarengan tawasul dengan konsentrasi penuh dengan khusyuan. Oke. Okay? Siap. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Allah ya Nabi. Ya
Rabbi faghfir li dhunubi ya Allah bi barakatil hadi Muhammad ya Allah wa salatu Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa ta'zimi sulthanik. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin suladan tunjina biha min jamil ahwali wal afat. Wa taqdi lana biha jamil hajat. وتظهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تقونا عند لأولنا وآخرنا وآيات منك فارزقنا فأنت خير الرازقين اللهم حصل مقاصدي ومقاصدنا ومقاصده Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya aziz ya ghafar ya aziz ya ghafar la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wassalamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin lahumul fatiha. Bapak Ibu, mekaten ingkang kula aturaken dan mekaten doa kita bersama, tawasul kita bersama, mudah-mudahan hajat kula njenengan dipun kabulaken, khususipun hajatipun Pak Adi dan Bu Kiki, mugi-mugi dipun kabulaken, putrinipun dados putri ingkang salihah. Amin Allahumma. Saking kawula al-afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.